Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Mak Gini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo. Anak wedok kan ngaji urung mulai pemirsa. Lah kon gawekne cemilan. Jadi iki mak bingung. Gawe apa? Dadi tak enek terigu. Tak tukokno susu Milo. Sasetan lho pemirsa, gak enek Milo ya mbok kok sing penting coklat ngono. Dadi ape tak gawekno. Gak roh kuwi apa jenenge ya pemirsa, pokoke ya bahane mak terigu, Milo, telur, karo vanili, karo tepung baking powder. Berhubung iki pawone mak peteng ya pemirsa, dadi iki mung ning kandang. Nah, iki wis siap untuk dikukus. Kok sedeng duwi terigu, tepung, vanili, telur. Dah. Akhirnya iki berhubung kocokane mae dienggo pasaran duwi mbah ning ndi parake ya pemirsa. Iki dadi mae tak kocok nganggo sendok. Wis sing penting wis diudhek. Kaya ngene. Dadine kaya ngene. Kare dikukus. Wis ya pemirsa ya. Kemungkinan kingko sedelok engkas duwi mulai. Jadi cemilan sing digawe mae ya wis meh mateng. Kita lihat dulu kue bikinan mae yang sangat-sangat sederhana. Mulane duwi nek ngomong penak enek mae ning omah. Aku ono cemilan nek gene apa-apa kaya ngono. Iki wis mateng ke. Sangat-sangat mekrok. Gak roh iki jenenge kue apa. Tapi mae sering bikin. Cuma enggak di video baru kali ini. Wis jadi. Kue jadul. Bahannya murah meriah. Tuh, iki tak kukus yo. Pakai apa nek ngarani iki ya. Magicom. Tak kasih air. Terus tak kasih tak kasih apa namanya? Tataan. Ding ding. Jadi tinggal nunggu dingin. Tinggal nunggu Dwi pulang dulu. Gelap. Oke. Pak, jadi Pak kuenya. Loh. Dah tinggal nunggu si Dwi pulang. Jadi gak ngerti kingko kantil pora. Kita tumplek. Alhamdulillahirrabbilalamin. Bisa lepas dari cangkangnya. Loh, jadi pemirsa. Murah meriah. Bikin sendiri. Gak pakai mahal. Ini kingko wis seneng banget anak wedok. Kurang menengah ya. Kurang menengah di piring. Nah, ini dia menu kue cemilan sederhana. Kita potong.
Coba. Rung coplok. Angel temen. Kayak ngene. Kurang kocokan pemirsa, soalnya ora enek kopyokane. Kopyokane nganggo sendok. Kaya ngene. Tuh. Coklat. Suamiku tercinta. Iki lho. Tangan tok dhewe, nek ora. Kurang legi apa ora? Pitike kluruk. Ya terus glepung. Sing entuk ora glepung sapa? Atik mbok ambet kenapa sih? Jari sapa? Wah nek paniline balik meneh nek anu. Senengane mi maidaku wae. Kuwi lho nek paniline. Wah, aku bar mangan ora mis lek. Wis. Wis kenapa? Jangan apa-apa. Nah, apa-apa. Warak tenan. Apa isen gara-gara di video. Ngambil kari ngambil. Selesai kingko anak wedok karek mangan. Kita tutup lagi. Nanti tinggal dibuka. Ayo. Wis pemirsa. Tunggu anak. Waalaikumsalam, tenan to? Kuwi apa, Mak? Biasa. Ning omahe gawe oatmeal. Wis tak irisi. Kok kono lho, njongok ning kono. Iki nggo susu Milo. Iya. Nek mbok ambu lho. Jere Pak Mamis jerene. Berdoa urung. Merem-merem memberikan asmat kuwi Piye? Nek kerine ilat yo. Keri. Mosok keri. Awas. Kututup nah, aku kututup. Ini udah dipangan tak gawekno. Iki kan nggo Oreo. Heeh. Milo gak Oreo. Oreo Milo. Terus Ya wis Milo terus tepung terigu, terus vanili, gula, garam, uyai cek buat kan. minyak goreng. Lah, tak tekoki. Sing dienggo ngudek mae mbok kek endi mbokku pasaran. Gak ono. Ya ora ora. Mesti gak ero. Gak percaya. Mbokku pasaran to? Pak.
Ora enak tek. Kuwi lho tak udeng go sendok iku mau. Wis aku. Ya entuk dipangan sik. Engko sedeng Mas Andi mulai. Tutup nah nek wis. Engko Mas Andi mulai. Digoreng enak iki. Apa tek digoreng? Iya enak iki digoreng. Mosok Heeh. tahu. Tahu? Mang nek kocokane enek ngono ya rata wi. Dikocok nganggo sendok cah. Enek sing asin. Kelegen? Kak, Gak kan? kurang legi tambahan. Masa wi. Iya lah, Aku wis mek mau sak iris. kurang legi. Wong wis gulane wis 3 sendok, wis sampe milone 2 adah. 4 sendok iki jae. Dulem kemanisen malah. Wis nganggo minyak goreng. Tak kira kuwi opo, Mang? Kuwi apa kuwi jenenge? Ulang tahun tak kira. Ulang tahun siapa? Ulang tahunku. Udah apaan ulang tahun? Temen-temen lagi beraya. Lah yo iku wis enek ngono. Ya Allah. Kenapa ya Allah? Iki ulang tahun Dewi nek ngono buka. Selamat Lah wis ulang tahun. lewatan. Lho HP-ku neng. Hah? HP-ku neng kamar ya. Nang kamar lah. Wis aku. Wis. Enak-enak mancing ini pemirsa. Kena popot ke itu Mila. Sama. Enggak hari. Kenal konten. Wi tasem wi. Ini kayak enak. Karena nek selama gitu maafno sing berjuang kerja mudah-mudahan lekas mendapatkan momongan yang sakit mudah-mudahan lekas sembuh sampai ke usaha-usaha makin lancar. Wis pokoknya sing apa-apa ya belum saya jelali di like di komen di subscribe ditutur abang-abang yang bisa mengikuti channel Malkin Family. Dadah.